Niki nembe setengah papat. Ora takon ora nyong Mas, nyong wis ngerti lagune apa? Mbok nganti dibedhek sih sing dadi adat. Heeh. Ora bener ajarit. Ora, heeh. Minangkani pamundutan lagune apa? Nggih niki wonten sing ngersakaken kosidah nggih. Oh, kosidah. Wong biyen-biyen ngajine luar biasa. Ikro siji nganti telu rong tahun. Ora tamat-tamat oli boto bae. Patek ah berung paseh kayane. Ngeringi diparingi ya Habibal Qalbi. Iya ya, apa? Ya Habibal Qalbi. Oh iya ya, apa? Bula. Nggih, monggo. Mas Dwi. Spesial kagak mempelai berdua di sini.
jadi baru.